kedepan ngapuramu kang mas babut samku. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik limbuk, piye yung nimbali marang aku? Leren sawetara ya nduk, ngono mak.
ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca. Iya, tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Wah iya. Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh ngono ya. Mokal tanpa nikmating pangeran ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh ngono ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa? Ngene ya nok, piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem sing kepira yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh ngono 11 tahun Partai Nasdem luar biasa. 11 tahun niki angkane 1 karo 1 dijumlah loro ki apa mengku werdi loro ki sesuai dengan hashtagnya apa kuwi hashtag iki loro ya kuwi 1 yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya wah ngono ya. Wah luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang mau ana sing kandha ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke 11 tahun acarane wayangan. Lah iya jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah sing wis dimoi karo para kalangan muda. Lah iya sing wis ora menggemari wayang dawuhe mau ngono nanging yen miturut aku tiba kosok balen no. Oh ngono dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima sebab semakin kesini yaitu wayang ndak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh ngono buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem, dijawab langsung oleh Partai Nasdem dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Yo nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan, khususnya wayang kulit. Oh, ngono ya, Mak. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke 11 tahun, iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong miturute Biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok no. 3 perkara telung perkara kuwi mau apa wae. Sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya.
Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Ngono. Tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane. Termasuk budayane. Ngono. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Ngono ya, Mak. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Ngono. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Ngono, Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Ngono. Diterima di semua kalangan. Ngono. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes betul. Ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Ngono ya, Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh? Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Ngono isih nom-nom, isih seger-seger. Lah ya, mula ki dijumbuhke. Lah ya disumbutke, nanggap wayang, gelar-gelir gantung gong, dalange ya isih nom. Ngono. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Ngono. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Ya luar biasa mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ayo aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngono. Kanggo sapa wae, kanggo ya kuwi sing baku kang angka 1 ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Ngono. Sing wis ndak anggap kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah ya, sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh mergo ana halangan. Lah ya, angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim Kak Misbah. Ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe. Iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Uga kepareng rawuh. Iya. Wah luar biasa. Disumbutke nok, disumbutke.
matur nuwun tanpa upama ya no awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini. Oh ngono. Yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara. Yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuangi lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Oh ngono. Ya mau wis diadani. Luar biasa. Wah, hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya. Lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa ya didongake ya nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun ya Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya selangkah lebih maju dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif DPW Partai, ketua DPD Partai Nasdem, sing paling dawuh pangandikan mau sore. Harapannya muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Amin amin ya robbal alamin. Ya dilaras pelok digeriming Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing ndak anti
Niki nek mayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa mau? Sore Yuk. sore yalah bapak ketot mangga jaluk ngombe aku dhewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Ombe omben ana himano iku tot ata omben ana Mas. Santai, alon-alon. Dirilekskan. Pakan ana himano iku tot ata pakan ana setite berasi Sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Lanjut. Mas Bambang nang kepos nggih.
Mas Bimbing ya. Ndredeg ya iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg Mas napa demek jenengan janten kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nggih Mas. Sanggit garap lakon. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Aduh, aku nek nyeluk piye ya? Dik. Ya, sing ning Jakarta tuku beras terus waduh men kok yo ora kuwi tenanan yo tenang apa arep ngaturke apa mangga Napa wonten pamundutan apa ki mau mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong Mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam pelok slindro barang mangga. Mardikaning penggalih mawon. jenang gula. Oke. Ya. Pelok barang aja dibawani menapa melangsung
Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Ah, siap. Oke, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados.
Mbak Enggar. Nah, jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng enjing. Wilujeng enjing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik, Nuansa benjing, biru. libur oe. Loh, libur. Aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, mesti biasanya 3:30. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wi gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene yo. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oke lho, Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, tang deng tang tuh, tang deng tang tuh, tang deng tang tuh. Sayang anak. Iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini ki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak Enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten nanti kau? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Aku wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbah wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Menang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak, barang iki wis ndak ngamarai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jeneng animasi Yola